Mas Gareng arep ning ndi no? Tipe dikenake dereng iki, Om. Dereng. Oh, dereng, masyaallah dereng to. Ya. Ngaten diasta mikih monggo ditepangke sik. Leca ayo dipake sik. Pesindiane cek. Yo kudu dikenake to. Kalau enggak kenal pasti enggak akan sayang. Ya, tak kenal maka tak sayang. Ya. Dereng iki kok ndak ilang iki. Properti lho, iki properti. Sing entone omah siji yo kuwi. Wah, niku apa-apa omah tingkat 3 niki kok. Kula mboten kok nyombongke mboten. Omah tingkat 3 niki. Nggih dhuwur digone doro. Rene, rene, dikenalke, Mbak sing pinggir piyambak tengen. Nah, kare ngasmo sinten? Biasane iki yen waranggono manggone cedhak tepok iki mesti bojone dalang. Sopo sing ngomong? Biasane ngoten. Aja lam sak tapu iki. Lamur. Lha niku mau biasane. Aku luar biasa. Dan iki garwane napa senes? Ya dudu. Ya utuh ya wis kok nesu. Ya ora biasane ya sapa wae tok ngono lho. Biasane ngono. Ya guys, sedang galu. Kula Birgita Ayu. Loh, Birgita. Gawane rombongan iki. Sapa? Birgita Ayu. Birgita? Birgita. Oh, tak kira Birgita iki ta dombe aku. Ngawur. Mbak Birgita. Oh, Birgita. Ora Birgita. Birgita. Di dalam ngendi Cahyu? Asline Kediri kemawon. Asli Kediri. Oh, asli Kediri. Cek sekolah ning ngendi, Nak? Sekolah ten isi Solo. Isi Solo. Kowe jek ning isi Gumolo. Isi Gumolo. Isi. Isi sosis. Isi sosis. Sinden akademisi. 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 S3, Mas. Hah? S3. S3. Apa kuwi S3? Mbok aku yo kurang aran kok. S1 Randeng Rampung Raya. Kowe S piro, Bu? Eh, Bu, alali aku lulusan S piro kowe? Aku S3 to. S3. Padha iki. S3 ki apa kuwi? SD, SMP, SMA. Nah. Iku ya, aku SMA S3. Kowe S-teler. Oh, ya kateler ora iso modot-modote ra teler. Muga-muga sekolahe utawa kuliahe ndang pinaringan cepet rampung. Nggih. Cita-citane apa, Nduk Birgita? Kula pengusaha. Loh, pengusaha. Nggih. Kira-kira arep usaha apa kowe? Usaha tahu. Hah? Tahu. Kowe tahu Kediri sing terkenal. Tahu Kediri iki jan kenyul-kenyul. Nggih. Jeneng tangga ta ya koyo niku sampe rasane tahu kula niku. Sinten? Ya goyo-goyo nih, sedaya. Tamah. Ya goyo-goyo nih pun pernah rasane tahu nih jenengan. Nggih. Eh. Biasane order tahu kula niku ya goyo-goyo nih. Oh, ngaten. Kula ngrasake asal mboten. Sampeyan lha tumbas. Tahu nih jenengan nih. Ya, tapi ya cicipi tok to. Kowe enak bayar ora enak ya. Ya ora entuk ngono kuwi tuku ki ya langsung kabeh. Oh, kudu dibayar sih. Iya, no. Oh, alah. Rasito ora lek. Lah kepiye? Kok njaluk gratis. Engko keplecuk. Engko tahune kecut. Eh, tahu Kediri iki enak. Tahu Kediri terkenal sampai manapun. Bener. Tahu Takwa Kediri ya ndak ya, tahu Takwa. Tahu sing iso guyu kuwi. Tahu kok iso guyu. Tahu kok iso guyu lho, tahu sapa? Ora dipangan itu maring kekelen ngono apa piye? Mbak Birgita. Eh, kene ngendi? Kiwone, kiwone, kiwone. Karena kini nanti mas, lor apa gitu mas? Aku yang ngerti yang duduk sampai dia bingung. Oke, sampai nas kalau nanti lor asmane sinta NJ, dipuntapangakan kulo Afi. Afi? NJ. Oh, kayak chat Afian. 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 Dalamnya nanti mbak Afi. Kulo saking Kandat Kediri. Kediri meneh. Isi sekolah pas di Bojo. Asik sekolah. Neng nanti teng Universitas PGRI Kediri. Oh, calon guru. Guru mesti kok. PGRI. Cita-citanya apa? Kula cita-citanya banker. Loh. Apa kuwi? Sampeyan semerep nopo mboten? Kopi. Anu kopi. Sekrup-sekrup ngono kuwi to. Baut ngono kuwi. Sanes. Banker ngerti ra banker? Banker. Lha ki opo? Nek ora ngerti teko nek karo sing ngerti. Kowe ngerti. Apa ta nduk banker iki? Iki kerja di bank. Kerja ning bank kuwi lho, ning bank. Oh, Bang Jo. Bukan, bukan jawab. Ora Bang Jo kok ya dadak kuliah iki lho. Nyapa lho nyang bank. Kerja ning perbankan lho ning bank, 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 bank. Ning bank. Bang, bang apa, Mbak? Bang retail. Kayak aku iki lho, Pak. Eh, kayak
ya Mbak. Mbak aku kira dengan Bang. Napa? Bang BCA aku ya. BCA. Nah, wih BCA. Bagian apa sih? Tekono aku loh anakku sih ngerti kui. Wih, ano bagian narik. Narik. BCA kan Bang Caruan Awan. Oke sukses Mbak. Afi. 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 Ah hilat sobo muni Afi kok angel men Afi. Ki kiwane meneh, kiwane meneh. Tekanan aja, tekanan aja. Kah? Kaya entit. Ade kok takone kaya entit ae. Takon ya malke kenal. Oke. Oke. Selamat malam Kakak. Ya. Selamat malam Abi. Perkenalkan namanya siapa Kakak? Nama saya? Iya. Diperkenalkan ya, Dek? Iya. Nama saya Susanti. Susanti, kalau saya Susanto ya. Iya. Nanti Susanto. Berarti kita cocok ya? Enggak cocok, enggak cocok. Beda keyakinan. Iya, kena yakin kono ora to. Wes bu bengi iki aku. Aure pokoknya aure ya. Nuwun sewu. Aure. Oke, Mbak Susanti asli dari mana? Saya dari Ngadiluwe Kediri. Kediri meneh. Kok astagfirullah. Pancen Kediri iki gudange seniman, gudange kanca sinden Kediri. Terus Mbak Susanti, status urung kok ya. Sak menika tesik kuliah. Oh, kuliah. Wis kuliah kabeh lho, Mas. Pak. Kuwi jane pakmu ku masmu. Ya kadang Mas, kadang Pak lho lah. Tergantung kahanan lah. Kuliah nanti. Kuliah tetap putih. Kuliah wonten Universitas Terbuka. Universitas Terbuka. Nek kuliah terbuka. Nek darah nanti nih. Melu aku sesok. Nek kuliah dibuka ya apa mas? Yang kuliah dibuka ya apa? UT Universitas Terbuka. Universitas Terbuka. Jadi kaya kowe iki ya iso kuliah ning UT kuwi iso. Ngono. Apa Universitas Tugu Muda? Apa untumu? Geser kiwane, ngentang cepet. Manuhara kang diganggu ae to. Senarok nyogoki ngono ah. Kenalan, Dok. Jenenge sapa, Sayu? Nggih, nderek pitepangan kula Dinda. Dinda. Nggih. Kepanjangannya? Dinda Umar. Dinda Umar. Nggih. Dok kurang dawa ora? Heeh. Dinda Umar Bakri nek kurang dawa. Ta kaya roti. Dalem endi Cayu? Kediri mawon. Kediri meneh. Eh, cek sekolah. Tasik kuliah. Wonten? Satu alma mater kali Mbak Afi. Weh, kuliah kabeh sindene Mas Gede iki tenan. Elak-elak. Takmu opo? Aku ki mbayangne umpama Mbak Umar ki dirabi karo uncek nopo lae kaya apa ya? Lah nyapa to? Yo wis tak sekolah tak critakne kaya bojo sing mau lho. Sing mau lara dhek cili. Lah mbak iki lho, awake gede dhuwur. Ya malah cocok to. Piye? Malah cocok. Jadi kan lombok karo tahu ki satu kabeh. Kiwane meneh. Yo. Ora ndak barbar iki kok. Wis kok awuren pokoke. Sapa jenenge, Dok? Nggih, nderek tepang kula Asri. Mbak Asri. Nggih. Saking Tarokan Kediri. Kediri meneh. Kediri kabeh. Status rumit. Oh, status e rumit. Heeh. Kuwi masa-masa arep pegatan karo orang gitu dadi rumit kuwi. Lagi dalam proses masalah ngono lho. Oh, kuwi sebabe kronologine piye ta nduk iso rumit ngono kuwi. Alah, kok dadak bocah tak cetak. Oh, ngono yo tau kok. Alah sing ngakon kowe ngono lho Mas kok yo. Pinggir dhewe. Nah, iki. Oh, wani karo kowe digalak. Lah, iki bahasane apa to, Mas? Temen-temene sampean iki wong wedok kok karo wong lanang kok gagelak iki lho. Matakani dhewe, matakani dhewe. Wong wedok te kaya buta pinggiran kok iso gagelak lho. Assalamualaikum. Halus no kok. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya ahli surga. Ya salam. Nama saya Nuli Inces. Nuni Neces. Nuli Inces. Oh, Nuli. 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 Jojo Nuli, Nuli. Inces. Nuli Inces. Nggih. Terus kula mboten kuliah tapi kula gadah pondok.
kulo nggih guru ngaji. Sinden kowe elok to, Mas? Elok, elok. Nggih padha ngaji, guru ngaji dadi pesinden syariah. Nggih. Kagungan pondok. Pondoke napa, Mbak? Darul Nikmat Ahli Desa. Darul Nikmat Ahli Desa. Kuwi sak dhuwur sak dhuwure makrifat kuwi Mas. Makrifat sak dhuwure. Kuwi wis maksiat kuwi bisa. Wong iso darul nikmat ahli desa. Ahli desa iki lho. Kuwi padha karo pondok alkohol. Etoke tak kira ki apik jebule ya tukang mendesah iki. Niki wis tak kenalke kabeh. Sampeyan pengen sing dhisik. Lah monggo. Aja aku to. Aku nek milih wong wedok mesti kleru kok.